Mathuke aku arep ngundang karo Apri Mimin kok. Waduh. Aku senengane Apri Mimin. Oh iya. Mergo Apri Mimin ora kena digarap masalahe. Monggo Mbak Mimin Apri diiringi. Ayo, tumpake perahu layar wae ya, Yung. Ya, perahu layar. Wilujeng dalu Mbak Apri. Sugeng dalu Mbak Limbo. Wilujeng dalu Mimin Yangku. Iya ayah kok Mimin Yangku. Nggih, wilujeng dalu Mbak Apri Mimin. Nggih. Kang Mas. Waduh. Aku di Kang Mas. Kula niku nek ten mriki niku malah kaya ya bombong ning nggih ajeng napa ewahya ing pambudi lho. Lho lha apa ta, Lek? Lenggah para pakar-pakar. Leres. Seniman hebat. Jadi aku paribasan coro saupamane lho. Ning kene dadi kok ya mongkok ning ya kaya grantes rasaku. Apa patut apa malah rang greget-gregeti pakeliran ngono lho. Mbak Mimin. Iki zamane zaman Gen Alpha. Nggih Gen Alpha. Ora ana kok tegese ndewek-ndewekke karakter ki ora ana. Ning bedake karakter kuwi kena. Oh ngaten. Tegese Nadianto iki lenggah para pakar-pakar kabeh ki lumaku manut dalane dhewe-dhewe. Sampeyan ning dunia hiburan nglipur sing becik, awake dhewe dalang dadi dalang ki mayang sing apik, Pade Kesna dadi pengatur gending lan tukang gawe karya musik kuwi musik gamelan sing apik. Luar biasa. Yen awake dhewe wis menyatu dadi siji, harmoni selaras, insyaallah memberi warna bagi Indonesia kita iki. Menjadi karya yang hebat ugi nggih. Iya. Wonten dalang, wonten pengrawit kaya adhe iki kan pengocok perut. Malah pengocok. Kan pengocok perut niku lho. Kan pengocok perut. Wis tunggale toro iki. Bengi iki aja khawatir to, Lek. Dapukanmu ning kene iki penting. Apa penting banget. Kowe bengi iki sebagai garwane Ki Tengkleng. Dadi sok nek sak leker gentonge nek Ki Tengkleng tindak ngayojo ya aku sing ngamping-ngampingi. Iya. Upama Pak Tengkleng iki mboten enten brengose iki kaya kowe kok, Lek. Gane iki anu nak. Menika ugi lenggah. Menika Ibunda Sinten? Buyati Buyati Peses. Alhamdulillah. Sekep kula Bu. Anak Buyati. wedok ya timun wungkuk jaga imbuh nggih mbok anake wedok gaduke mung semene. Wedok ta? Nek Dek Apri Mbak Tati. Wis ta, Mbak Mimin. Nggih. Wedok ta? Wedok nek Kok gendeng lho senengane. Niki mboten ngira-ngira hormat. Nggih. Gandeng menika Ibu lenggah mbok diaturi pindah rumiyin. Monggo. Monggo. Buyati. Langkung prayogi, monggo. Mentaraman mawon Mas, monggo. Monggo Bu Yati, bentaran mriki Bu. Tuluk tat. Biaya sepuh soalnya, monggo. Tepuk tangan kagem Ibu Yati Peses. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Sibuk tesih energik nggih menika. Saya sepuh malah saya sehat. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Dongane anak putu sedulur-sedulur kabeh. Nggih, Ping Bude. Bagong, nggih. Nggih. Wah, iki nun sewu lho ya, Nok. Apri, Mimin. Nggih, tas putih, Mbok. Bengi iki aku seneng banget. Nggih. Lho lire, lha iki kanca-kanca dalang nggih to, sinden dadi siji, Yojo Solo dadi siji. Trenyuh raosipun nggih, mongkok bahagia. Iya, Gitu. tegese sesasi iki padha sesasi punjal ya Dek Kesna ya. Iya, nggih. Aku gawe wayang wong Jogja, Klaten, Klaten, Solo. Solo. Saiki dalang Jogja, Solo. Lho, Kula iki Klaten, Mbok. oh, kowe Takon Klaten. sapa? Kula nggih klebet nggih. Kowe isih anggota Klaten to? Klaten. Niku KTP Klaten to? Klaten. perbatasan, Bu. Antara Klaten kali Jogja. Bogem. Proliman. Ning tenan iki pun sewu nggih, anu adik-adik dalang menika sedaya kemawon anak putu Nggih. tuwin para rawuh punten dalem sewu Gusti Prabu, Gusti Yuda, Pak Abro matur sembah nuwun. Menika kala wingi sampun kula wiwiti wayang wong Jogja, Klaten, Solo. Nggih. Sak menika Jogja, Solo. Menika ing pangangkah sampun ngantos seniman menika wonten garis-garisipun. Leres. Ingkang kula suwun ayo iki budayane dhewe sing ditinggali sing ninggali nenek moyang kita nggih to. Menika kita leluri. Jadi istilahnya nggih beradaban budaya ya to. Nggih. Bersatu untuk jiwa Nusantara. Luar biasa. Peradaban budaya bersatu untuk Untuk jiwa jiwa Nusantara. Iki netepi tembung sing jenenge budaya pemersatu bangsa ngoten niku lho. Inggih, inggih. Pancen budaya menika sak Nusantara ki rak ya ora padha nggih to. Nggih. Wong kene Solo wae ya beda-beda, Klaten ya beda. Ana wayang wong topeng. Topeng. Nah, Wayang Klaten topeng ya dalang. ana Topeng. kuwi ya terkenal, ya apik lho. Wah, jan iki seneng banget tenan yakin menika Nun sewu matur sembah nuwun Gusti Yuda. Menika dalemipun pun dalem sewu kangge jak-jakan anak putu kula. Menawi wonten kang tak kelentunipun nyuwun pangapunten nggih. Nggih, Mugi nggih. saged pentas malih wonten mriki. Lan sing tak krungu iki mau Dek Tengkleng. Terus pundi, Bude? Iku jane dalang siji iki pelit lho kuwi. Lho. Lah pripun lho, Bu? Asli ya. Lah pripun? Sawangen to. Nggih. Mbak Yune iki ra duwe irung kono irunge dhewe ya ora dikeke aku. Bayangno wis ngono kok irung tok kuwi. Pas sampean kok irung tok pripun lho jenengan itu? Aku ngertine ya irung tok kok ya kowe. Niki Jatahe dhewe-dhewe Bude. sing tak krungu iki mau Pripun, Dimas Bude? jare menika sesuk kanca-kanca Yojo Nggih, dalang Yojo nggih ta arep didhawuhi main ning Solo. Nggih, nggih. Matur nuwun liwat nggonku mesti. Nggih, Aku ngintre ning gurine ngono ya. Nggih, Bude, siap, Bude. Mangestoni ngoten ta, Bu panjenengan? Loh, ayo mesti. Nah. Aku kuwi saiki tugasku kuwi upama ratu kuwi kari ngamandita. Wah. Lho iki tenan. Sing tegese aku kari ndelokke sliramu kuwi kabeh njur anak-anak iki Suwarawati sing ayu. Nggih. Ana tambah siji meneh iki. Safia. Duk Safia. Safia. Ayo kepiye iki ya wis latihan ning nggonku ya, Mbok ya. Nggih. Kuwi sing penting semangat. Nggih. Mulane iki lho, sing tak gayuh kaya ngene iki. Nggih. Mulane iki aku aja kesuwen ning kene iki wektune terbatas. Nggih. Nggih. Betul. Niki kalih dinten to menika? Eh? Wayanganipun kalih dinten kalih benjang to? Kok orang dingin to. Dalange endi kowe lho, Nok? Iki ora ana eleke yen to genduk Safia. Sapia, pindah ke sisi. iya. Iya. Sapia, Lembah. Ayo Nduk, mriki Nduk. Ya, Nduk. Makili Mbah Putri Nduk, mriki Nduk. Ayo, Iya. gini. Makili. Dicukur Budiati. kuncung. Sini mau jejer Pak Dia apa Tante? Pak De gundulmu melocot. Nggih. Diandani ket bar wisak. Wis aku Apri Mimin aku Nggih. tak mundur ya. toh. Nggih. Ngerti. Matur nuwun. Matur Mbak nuwun. Yuniati. Matur nuwun, Mbak Bude. Nuwun, Bu. Tapi ngingetno semangat ya. Semangat anak putu kula, adik-adik kula Siap. Suwarawati
ya kabeh welingku kowe padha semangat. Nggih. Kita jadi wanita jangan cengeng, jangan apa? Ak dhewe ora lek. Apa kowe? Lah sing dibeli sing dibeli wanita. Pokoknya kita semangat dan semangat Iya. gitu, untuk bekerja. Maka dari itu bersinarlah wanita-wanita Indonesia. Iya. Mantap Bude. Cekap semanten matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya. Lestari budaya. Lestari budaya. Terima kasih. Nduk Safia badhe nembang napa, Nduk? Aduh, nembang apa, Nduk? Badhe nembang Cineman Mendes. Cineman Mendes. Oh nggih, aduh nggih. Monggo diaturke monggo. Iki kaya sing tau tak nyanyekke kae nah. Telek. Umuke metu. Iya, Umuke metu. Telek. monggo. Padha Pak Idul lho. Ayo nak. Ya, Dok. Saderengipun matur sembah nuwun Gusti Bendoro Pangeran Haryo Yudaningrat. Prabu lan sedayanipun kula sampun diparengaken derek gladi wonten mriki. Yo. Bocah kok turute rau. Bahasane runtut. Sopane Runtut. rau apa ya Allah. Isen. Halus. Ora kaya cilikane Mimin. Kok wedi. Yuk. Monggo. Cineman Mendes. Ya nak. Kandes luas yang sinawan Tepuk tangan kakak. Kan Akarya sang same sripan sripit indah marati ayo tulus sing ati jujur Iya. dasar lencer kuning nemu kiring pindo pindo masih
tepuk tangan kagem Genduk Safia. Iya. Mbak Nuwun Genduk Safia. Sembah nuwun. Pripun Mbah BG? Pripun Mbak Ila, BG mujizate Gusti Allah pancen luar biasa kanggo Genduk Suarane Safia. hebat. Terus belajar ya Nduk, aja kendhu. Insyaallah Gusti berkahi tindak Amin. lakumu lan dadi seniman hebat ya Nduk. Sukses ya Nok. Nggih, alhamdulillah. Saderengipun pesan kula kagem renjang-renjang sedayanipun Nggih. khususnya penyandang disabilitas Nggih. tetap semangat, Amin. percaya diri dan percaya bahwa produk Gusti Allah niku mboten enten sing gagal. Amin. Tepuk tangan. Amin. Hebat, hebat. Motivasi kagem sedaya kemawon lho. Produk iya. Gusti Allah ora ana sing gagal. Kabeh sing Iya. porsinya Semua ada hikmahnya. Iki ketoke mung sak tembung ning anu ngembet karo biung cangik lho. Lho ngapa? Gen babakan Produk apa? Gusti Allah ora tidak ada yang gagal. Nggih, leres. Lah mula Tengkleng ya aja ngantek kendho, kudu semangat. Aja Semangat. ngantek gagal. Gagal sing napa? Lho gagal sing urip dhewe kuwi kudune mumpung jagat digelar ya Karo mimin ngono ya. mimin mangsa. Intine wong urip ku aja kebaing pangresu lho. Iya. Gitu lah. Nek terus sing digawe apa Iya. komplit kadang yuk ngresu. Terima kasih. Genduk Safia. Iya. Sekarang minta ini ono meneh Mak Cange. Sapa? Iki Menika Mbak Eka wonten Suranti. titipan Pripun? Mas Mbak Nggih. Cangeng karo Mbak Limbuk. Diwaos riyen. Nggih, menika wonten titipan yang sering bekerja sama dengan dalam yudo negara. Nggih. Antaranipun. 1. Gembira Lokaso. Oh nggih. Nomor 2 PT Debak. Nomor 3 Gading Riko. Nomor sekawan Hobiku. Nggih. Nomor gangsal Sania. Lajeng ingkang pungkasan PT GTG. Menika ingkang asring bekerja sama kalian dalam yudo negara. Setiap ada pentas ten Yuda Negara nggih. Nggih. Supportnya luar biasa Gusti Yuda Ningrat. Sekali lagi saya mohon tepuk tangan untuk Gusti Yuda. Waduh, Amin. luar biasa. Biasa Nggih. sembah nuwun Gusti Yuda. Nggih. Nah, niki Mbak Tatin kalian Mbak Eka ya napa? Ya. Monggo. Ayo. sisan, yuk. Atin karo Eka dek sisan piye loro. Monggo Bu Tatin, Bu Eka. Yo, Tin. Ayo Kak. Eka sing ilmune kaya ngono cah. Lah, Ya Allah, Cik, ya Mama. Gusti, ya Robi. Kak, kok ilmu itu Kak. Aku ngendi jatah iki? Arep lemu nek wong ayu nggih tetep ayu nggih, tetep. Lho lemu ngene iki ra tegese iki wis makmur gemah ripah lo jinawi. Ya ra Bu Tatin. Betul. Aku ki mbiyen ngira Tatin ki lemu jebul sik kalah lemu karo Eka Suranti. Nggih, manggon tek tenggen HP memang lemu tapi Nggih. aslinipun nggih ngenten menika. Nek ning HP ketok XL nek ning kene asline Kok jebebeng. Padha ae. Jenengan niku menamung delok njabane. Oh, Lah, ngoten. lah kok mancing. Jerone. Jerone semrawut. Waduh. Ayo, iki bawa berdua ya. Nah, berdua. Gandeng menika wonten lenggah pangripta. Nggih. Lagu, Lah, langgam. langgam. Nggih. Sing sok adil nyambut gawe nganggo lelagon kuwi lho. Heeh. Iki sing ngripta lenggah ning kene ya. Ki Susilo Tengkleng. Ki Susilo Tengkleng. Loh, Pak Susilo Tengkleng nang kene. Calonku iki. Oh, alah. Bu Tatin iki dolan. Ning kuwi jatahku. Oh iya, siap. Aku anggere musuh si Tok mati tenan kan. Kaya kok gelem ya karo kuwi. Ora apa-apa. Ade celak Pak Kesno Pak Iya, Guru ya, jika- ayem ya. jika jalu, Pak. Aman. Halo Ayang. Ya halo juga. Ada. Gimana kabarnya? Alhamdulillah Pekli. Apa kuwi? Apik sekali. Oh, alah. Wonten riko lali betul iki. Nggih. Iki lagune dipeni pas gandrung karo aku. Oh, ana panggodaning katresnan, ana imbang ana katresnan kuwi kang Iya. ripta penyanipun Ki Susilo Tengkleng. Kok riptane Pak Bagong Darmono ya diaturke, riptane Pak Kesno ya diaturke. Diaturke. Karyaku Ya. ya dipamerke. Kowe yo gawe karya. Apa? Burung dadi kosek. On the process. Dalam wacana. Monggo dipun wiwiti. Nggih. Imbang ngono katesanku. Nggih, ngangge bawa. Nah, Menika Menika ingkang apa terserah. nggih, Mbak Eka rumiyin mangke pun lajengaken Mbak Tatin. Ayo Mbak Eka. Eka. Wiwiti. Saben dina mengalamun
Tepuk tangan untuk Mbak Ika. Wah, suarane hebat. Rumen dek nalika ngripta lagu menika bayangaken menapa panjenengan? Bayangke kae iki yo. Ora iso. Ora iso pripun? Kayak sing dibayangke cah Sragen gak ngerti. Kenangan. Berarti ora aku lho ya. Oke men. Iya. Enak piro to, Pak? Mbiyen ada arep ketangkep hansip barang kok. Ngerti aku. Iya. Ayo Kulon Progo. Wah, wong loro ki dengaren rukun. Ini biasa. Apa biru kon adol padu wae to kok ya. Nang kene ra pareng nangane Gusti. Ayo, sentolo. Mbak Tatin. Pengen urip Masa lek men Mbak Tati nyuara meneng ae. Oh, masa anu Kono master kok. Lah jarene diwijone iki ya Mbah Ime. kudune ra gelem kalah no. Aku memberikan talenta-talenta muda sik kesempatan kok. Oh merendah. Merendah. Guru ki kaya ngapa ya suarane. Iya njajal ya. Kan Wis kaya Nyi Chandra no wae. kok jegok piye? Chandra mawa wae. Kucing. Karaktere benten-benten. Iya. Iya. Apik. Kaya Bu Chandra tenan. Lho ciri khas lho Pak Tengkleng. Kaya ora tekan ning mergo cerdas ki dadi lan tekan nggon. Ya, kaya ora tekan ning bablas ora tekan tenan. Iki ciri khas ning cirine tok. Khase keri. Mbak Tati napa ndak inces? Incus no. Ya. Aduh kok klaten lah. Apa tega lan pun nima Lah iki ora enek eleke yen to sing gawe ya kudu melu bawa. Iya. Yo. Nutup sing nutup. Ditutup, Pak ayo. Tengkleng. Tutupane kowe kleng, ya kleng. Hatiku ora bisa lali. Jos, nek iki mriko mendolop. Pak Tengkleng jos, Di Apri jos, Mbak Ika jos, Mbak Tatin jos. Aku ora patek jos ning ketutup tercover oleh pasuryan sing indah. Dadi iso akhire ya tetep iso anu sama rata. Sama rata ya. Monggo Mbak Tatin diwiwiti bawaan Ya. anu langgamipun monggo.
Tatin mbok bilih saged nyuwun pirsa karawitan menika dumadi saking karawitan menapa, Mbak? Monggo. Menika anu werni-werni menika gabung. Oh, warni-warni Gabungan. Nggih. Terus dijenenge apa lho, Mbak? Di berdondi laras. Ya Berdondi laras. So berdondi laras. Karawitan kok rena-reni bet. Lah nggih. Soale kono cok ngene dadi. Oh, ati mubeng-mubeng. Ning sakmenika dados tunggal wonten dalu menika dadi lan kompake. Oh, nggih. Gak isih timur kabeh ya, Gang. Timur kabeh. Ana pacarku kae, Yang Ganes. mana? Ambak mung sak karawitan ning ya kena kanggo conto lho, Mbak. Pripun? Yen pun Mergo ya ngene iki ketok rukune para seniman seniwati Jogja. Tepuk tangan untuk Wah. seniman seniwati Jogja selain dalang. Ntar kita sih muda tumaruno. Wah, seneng kabeh. Ngene iki dibutuhke jaman saiki dibutuhke banget mergo negarane dhewe iki nek ora ngantek dikencengi karo budayawan sekabehane iki bakal ilang jati dirine ngoten nggih, Bapak. Ya. Wah, iki mau wis pirang-pirang diaturke ning ya kok aja nganti disemprit karo Tara lho ya. Nggih. Nggih. Menika tesih Ora kathah. prit lho. Ya, Nggih. sekiranya jek ana 1 atau 2 lagu lagi Ya, dipersilakan. Anu, Pri, Gusti Yuda dicaosi lagu apa Ya, kan? rekenane? Oke, Nggih, monggo. Gusti Yuda. Boten kira-kira wis hormat Gusti Yuda. Kersakaken Kersakaken lelagon menapa? Menapa katuran minggah? Mbok menawi Monggo Gusti, katuran minggah wonten panggung. gembira lho. Oke, kita Dolane lagi. Ora tatin ora nges nah iki. Nggih. Mergo kono ki duwe sedulur nang kono. Dadi tukang nyeweki karcis ngarepan ki lho maksud iki. Madane rupa. Ayo para penggarong siap. Nggih. Gembira kok diaturke pamedhan saka beliau Gusti. Menika lagu panutup nggih. Nggih. Yung Mangke ditutup laguku, Pak. oh, ngoten. Nggih, Oke. lagu Jagung Bakar. Iki lagu sing Hamin 1. Iya. Yuk, kayak apa? Dindingane. Biro luka. Lele. Mantan kita Cekeng pundi, celok? Pengen dolan nang ndi? Ya. Ya. Nggih. Sing lanang apa wedok sak-sake? Wingi dolan nang ndi, Mas? Neng gembira. Dina minggu torne. Sampun menika gembira Nggih. luka. Oh, nggih. Terakhir lagu Jagung Bakar. Bakar. Nggih. Karya Ki Dr. Sukisno. Bojo ini kaya ngene nget. Aku kene pokono. Wis kene wis ah. Kene. Ben aku ganti rasa. Apa? Ya ben ganti rasa. Wah, nek aku muring yakin, muring nek aku. Ganti rasa. Yo ora ndek wong ukurane ya padha kok rasane ya padha. Kangen sekolah meneh apa? Ora. Ojo. Kowe ki mbok ngelingi biyen sekolah sok ditilak-tilik iki mbok sok ngelingi. Petro Biyen kan- ketok apa saiki ketok apa? Petro ki nek di sekolah ki sing repot kanca-kancane. Lah ngapa? Ditel-pantelpune wae kok njaluki pulsa e. Kapok, heeh. Aku ki kelingan, aku bedino boros liwat rokok duit ayo wis. Wis to wong ki dalane urip dhewe ya. Heeh. Ya jan dalanmu kudu ngono kuwi ya. Tro. Ya arep Nggih wonten dawuh menika. Nggih, menapa Mas? nembang Orisa nembang. Nggih. Jan. Nembang napa Mas? Kene nek ro Mbak Oriza luse kaya ngono. Aku kira kowe ya halus wis to. Kono Mas Wisnu kono sik ngetutke. Ikhlas. Ora. Ayo ngersake arep
Upama gelem ora aku sing ora Wentala. Lah piye to, Mas? Lah yen cilik aku ngerti soalé kok. Umur 5 tahun kuwi senang toyan. Dadi iki upama aku gelem iki ora Wentala, gelem kono aku mesti moh. Edan. Trimo tuku aku. Oh. Cetok tur beres ora tanggung jawab ngono lho. Ora ngrepoti, ora mikirke buta wis. Bayar rampung. Nggih, menika badhe nembang anu. Apa? Tengu, langgam renang. Oh, langgam rengu. Nggih. Bawani ya, Sa. Ayo, ayo Mas. Kowe wae to? Ya gentenan. Hah? Ganti rasa jare. Ganti rasa. Rasa swara. Ganti sing cilik. Mbriseni. Ya ya. Ayo Risa ayo. Sapa sih, Mbak? Orisa. Orisa. Nggih. Diaturke arep para lenggah. Nenonano. Kudu. Aja sok kepo to kowe. Aku biasanya dolanane kaya ngono, jeneng wong tuwa kaya. Apa tua? Nggih. Wis sak umuran. Ning nong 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 nong. Yuk. Ning nung meneh. Memanise. No. Sik to. Merak ati. Ora diturut. Ora kulino ngejak. Ora kulino. Heeh. Orisa. Dalem. Sayangku. Nggih, dalem. Diapik-apik Mas ya. Gagang. Diapik-apik ben dijak dalang-dalang. Oh, ngoten. Iki sing do rawuh kene dalang jos kabeh lho. Jos. Nggih. Jos. Ane aku nang kene iki pawitane apa sabet ora. Heeh. Sastra ora. Iya. Sanggit ora. Heeh. Gending blas ora. Pawitane saru nang kene. Kowe padha aku, Gong. Paitaku mung jejaluk. Iki mau wis oleh. Lah nek Mas niki Mas Gareng. Non, pripun? Paitane apa? Oh, nek kula niku jelas. Ijazah. Ijazah. Ketok apa? ijazah. Mas aku iki. Wis. Ijazah. Aku spesialis sabet jane. Sabet ya. Ngene iki ora cocok. Iki modhoke cocoke aku kowe Mas Bayu. Heeh. Sah. Kowe dadi tumbal kowe. Ayo nduk ayo. Neneneneng. Nah, kowe. Gandes luas tur merak hati. Wah, bengi iki ana 30 dalang. 30 dalan. Saka leladan Ngayodya kene karo tlatah Surakarta. Ning serikku mau Mas Tengleng ora nyeluk aku. Lah ngopo? Ora ngerti. Ora terkenal kowe. Aku mung semacam dalang kok dadi ya. Nang tlatah Solo Semacam dalang iki dalang apa ya? nggih ngoten niku semacam niku menyerupai. Contone. Nggih contone mawon nggih. Ngeten iki. Lho omah basa karo aku kowe. Omah basa karo aku kowe. Lah iya contone ngeten lho. Nek aja ora kulinone basa masalahe. Oh, alusan. Alusan. Garenge alusan. Ngerti apa? Udanegara. Apa kuwi Udanegara? Ora usah diurus wis ngono kok Mas. Ana Ayo terus iki ditiwangsine. Iya terus. Ngapa to? Gregele ngono kuwi. Aku nek gregel diseneni terus. Wah, apike kaya ngono. Oh, iya. Direwangi
Wah, toh pati tenan. Iya. Oh wis. Jan wis. Kok ngono iki Mas Bayu, Mas Yoyok barang kok ya ora ngejak. Ayu ya. Saya tenang itu tak omong. 300 ngetani mangkat lho. Mangkat. Oh iya. Sak yuta kene. Sak metenge. Pas ora. Harung dadi nambahi. Piye? Sak yuta. Ora wani aku. Sak meteng. Ora mentolo. Lah iya. Ora mentolo arep dibiyak ora mentolo ora. Kuwi angel Mas, angel dong. Panggul dijae wis semoyo terus. Apa to? Iki ngopo ya, Pak iki? Ya ora lho dijak ajar gregel emang. Ina wengi mung prasaja. Yo, bojomu kan nek turu tok ura-urake apa ora? Nen, dinapa? Diura-urake, ditembang-tembangke apa ora? Ya mboten. Ora. Mboten wis tuwek kok ngono tuh Ya, tembang-tembangke. kowe karang durung tau nglakoni umur 45. Aku wis tuwa, kowe enom. Lah iya jenenge wong tuwa kok turu dadak ditembang-tembangke barang. Iya, apa-apa. Lho jenenge tresno sing suci ki ngono kuwi. Arep tekan tuwek tekan kaken-kaken ninen tetep tresno. Tekan esuk delan dikukut jagate tetep tresno kuwi jeneng tresno sing lahiran batin. Heeh, nek tresno karo kae iki lahir batin apa ora ya? Lah ya lahir batin. Dene kok sajake kok ketok iki ewa ngono lho. Kok ewa piye ta ora ya? Tak eman-eman tak mimi tak domo-domo kok. Pateni wae. Leh, ya aja. Aja isih golep. Ayo Mbak Iki Riza. lanjut. Ayo, Sa. Muntang manting tanjena Nek jarene Pak Kezwan ki Petruk aja ngojo jenenge. Oh, Mas Petro, Mas Petro. Mas Petruk. Nek jare Mas Petro ki jarene aku karo Pak Kezwan iki kaya Pak Cahyo karo Bu Kesi jare. Heeh. Sing ngomong sapa kowe? Sing ngomong. Kae. Nek Nek versi BPJS. Nek Mas Cahyo, Mas Yoyo arep bukesi iki nek arep tindak mayang iki iket dinggokke, surjan dinggokke. Lah iya, ya Nek kowe piye? nek kowe yo Kanggokke, kowe mung nggokke kathok nek kowe. Ya ora, ya karepku ki tak nggokke jarek barang. Wis rasah. Tak nggokke ikete barang. Oh, ora. Ning gandeng sirah iki gedhe, dadi iki ya angel. Sing gedhe apane? Ndase. Ndase. Sirah, jare nek ndas ki ra oleh. Oh, aku kaya gonteng kok arang gedhe sirahe. Piye to kok kloro-loro to apa nek tambah tuwa ki tambah cegetan ngono apa piye? Diabet soalnya. Diabet. Ora kok isih-isih kok. Oh iya to. Ayo Mbak. ayo. Iya. Yang masalah keluarga kok diurus yang keluargane dhewe-dhewe wae. Aja diomongke nang kene, aku areng semaur ndak kleru. Kuwi lho, Mas Bagong. Wah iya. Gong aja diurus nang kene. Menjurus wae. Sing ngurus ki nek nganu lho, Gong, Truk. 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 Terus Apa? Duit 250 mu nek dikumpulke dadi piro nek dalang 30? ditung sik, ditung. 11 juta. 11 juta? 11 juta. Mau Mas Bayu wis diitung. Apa ya? Jadi 250 ping pira 30 ki 11 juta. 7,5 apa 12 juta? 11 nek hitung-hitungane Mas Bayu 11. Oh. Kok gumunku ki madange ra ono to iki mau. Ana ya kowe kuwi sik ora. Nang ndi? Wis nang jero. Aku kecoremu nggo gelas kosong wirawiri ora ono wedang. Rimih ya tuku. Kene Mas tak isenane Mas Gareng. Heeh, Sa, isenono Sa. Nang mburi sedelo kono. Peresno. Pereske jumbo ae lho. Oh, jumbo. Ning Pak mburi ana Dalang tidak Gak boleh. melu-melu nek iki aku gak. Aku nek melu ku semakin troco ning aku arep jaga wibawa dalang Surakarta ya. Surakarta ki wibawa. Lah jenengan ki pripun kok iki dheweki dhewe napa blangkone?
Kula mboten duwe, Mbak. Oh, mboten duwe. Kudu blangkon kok kowe iki. Saestu. Oh, didol membayar iki lho. Oh, Mboten kula mboten duwe, Mbak. Saestu. Kudu blangkon kowe. Kula niku dalang sak Surakarta sing miskin dhewe. Mesak. Mesake. Memelas. Garenge untuwe didol ya. Heeh. Untuwe metik kok. Ya Sadi. Bacotke ndak kesuwen iki. Iki mau per dalang 250. 250. Sing ibut sore mau ketua pemantine. Oh, iya. Mas Untarogok mau. Untar apa? Untarogok. Ya, gongke sa. Sesuk nek diboyong neng Solo ya 500. Ya, urunane 500. Oke. Kok mundak? Tundake wong sesuk servise akeh kok. Pira Rai? 500. Ora menyang. Aku tetep mangkat nek aku. Mangkat. Mangkat cah merwira e. Nah iya. Ya sa, nek digongke sa. Kang Masira duh wong bagus. Gede ayo yuk. Ayo yuk. Gampang teman. Nino. 5 menit kas. Gong. Gong. Ha iki sak lagu wis sukses. Yo, Pira? 5 menit kas. Saiki wae. Yo. Iki mau yo para kadang dalang saka tlatah Klaten. Klaten Mas Dono Mukaton. Heeh. Oh, bareng. Jirolu. Oh. Ngono. Oh, alah. Nyucuke bayar 250.000 wong. 250.000. Yo. Yo.